Para pamirsa, taneman terong gadahanipun kadang tani ing laladan Tayuban, Panjatan Kulon Progo katrajang virus kuning. Manéka werni cara kangge ngendhaleni wontenipun sesakit menika sampun katindakaken dening kadang tani. Ewa semanten, asilipun dereng maksimal. Taneman terong ingkang dipun tanem dening Yadi sawene kadang tani saking Tayuban Panjatan Kulon Progo menika umuripun sampun sebulanan. Emanipun taneman terong ingkang dipun gadang-gadang dados sumbering wulu wektu menika sakmenika saperangan katrajang wontenipun virus jene. Taneman terong ingkang katrajang virus jene menika kacihna saking wening ron ingkang ewah saking ijem dados jene. Pupusing taneman terong ugi dados kriting saengga tuwing taneman ugi boten maksimal. Yadi dereng mangertosi cara ing salebeting ngendhaleni wontenipun virus jene menika. Kamangka wit saking winihipun ugi sampun dipun jagi kanthi estu. Manéka werni cara ugi sampun katindakaken kangge ngendhaleni wontenipun virus jene menika. Wit saking nyemprot mawi obat-obatan kimia inggo nanem taneman barier ing sak pinggiring lahan taneman, ewa semanten ugi dereng nedahaken asil ingkang maksimal. Setunggaling cara ingkang katindakaken dening Yadi inggih menika namung ngiyataken daya tahaning taneman kanthi nambah rabuk organik ing lahan tetanipun. Kanthi dipun tambah wontenipun rabuk organik menika, kaajab taneman terong saged kiyat lan sakmanggenipun ugi tasih saged produktif. Ning niku kenging napa niki, Mas? Kenging virus turun tiang-tiang dosing pun do ngertos niku. Terus jenengan leng ngirangi dos pundi leng ngobati ngeten niki pripun? Nggih, rutin penyemprotan. Ini nek kenging virus ngene tesih keng napa Mas saged mawon mboten iki? Ya dari apa? Pembuahan niku berkurang. Yadi namung saged ngajab supados samangkenipun regi asiling panen terong saged sae, saengga saged kangge nutup biaya produksi lan tasih wonten sisanipun. Kadang tani ngajab bebantan ingkang kawugan suka seserpan cara ngendhaleni sesakit menika ingkang irit lan murakabi. Widi lan Abdul Rohim, Asung Palapuran.